Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala bi kitabil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus Amir Masjid Nur Hidayah Tamanan Kulon ingkang kawula hormati, adik-adik ingkang kawula tresnani, monggo sepindah kita menjadikan raos syukur dumateng asma Gusti Allah andi maos alhamdulillahirabbil alamin ingkang sampun paring dumateng kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan sehingga kita panjenengan sedaya saged pawuh wonten ing punika panggenan. Salawat salam monggo kita ucapkan dumateng asma junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, wonten ing dalu punika kawula badhe ngaturaken setunggalipun hadis ingkang adhedhasar hadis punika kita panjenengan sedaya nglampahi wiridan kanthi bareng-bareng tur seru. Menawi kita ningali wonten masjid sanes niki nek bar salat biasane kendel kemawon kita kita panjenengan seniki nek teng mriki bar salat ngangge wiridan tur bareng-bareng seru bandingke kalih masjid sanesipun. Masjid sanesipun nek bar salat kadang-kadang ana sing donga, ana sing buka HP, ana sing bablas mlayu gitu. Nah niki wonten mriki kita nglampahi wiridan sareng-sareng punika wonten dalilipun. Biasanya nek jaman sakniki tiyang niku apa-apa lidalile nek ana dalile bid'ah gitu Pak. Mila mekaten supados kita panjenengan sedaya ora diarani bid'ah, let wiridan seru bareng-bareng niki kula aturaken hadisipun. Niki aslinipun saking kitab Bukhari ya, kitab Bukhari kandel. Neng niki men kula fotokopi. Tadi kula nggawa cukup sak lembar wae. Neng asline nek ajeng kula tetep kitabe nggih wonten ten omah. Kitab Bukhari asli Beirut. Tadi buatan kita terjemahan. Nah zaman saat ini nek mereka ini kata sing maca terjemahan. Kadang-kadang Arabe karo Latine artinya beda adoh. Nah ini kula berdasar kitab Bukhari ingkang asli Beirut. Wonten mriki ngangge bahasa Arab sedaya nggih. Ing kula langsung nerjemah kemawon. Sebagian hadis kula aturaken sing pokok-pokok. Wonten kita Sahih Bukhari nomor 800 niki digendikake. Anda pasien radhiyallahu anhu ahbaruhu sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu sampun critakaken anna sauta rofi bidzikri teman Kanjeng Nabi terus nyerokake maring suarane zikir kina yang sorifun nasu nalikane wis rampung sapa manungsa minal maktubati saking salat maktubah wa kana lan ana sapa manungsa sahabat
ngalangatin Nabi ana sandinge Kanjeng Nabi. Terus niki nek wiridan nganggo swara seru bareng-bareng niki sampun dicontohaken dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku badhe salat maktubah kaliyan para sahabat niki maca wiridan bareng-bareng tur seru. Niki hadisipun wonten hadis sahih Bukhari. Nek dikandhake hadise dhaif ra mungkin, soalnya sebutane wis hadis sahih. Waqala lan ngendika sapa Ibnu Abbas Ibnu Abbas ngendikaken kuntu a'lamu aku ngerti dan sorofu tekalane padha rampung bidzalika kelaman krono salat maktubah ida sami tuhu aku krungu Kanjeng Nabi maos dikir kanthi kaya ngono mau kanthi seru. Dadi niki saksine sahabat Ibnu Abbas lan ingkang ngriwayataken ugi sahabat Ibnu Abbas. Nek ajeng dikandhake kok wibitnya kuwi ora mungkin ya sing ngandhake kuwi mau sing ora ngerti dalile. Ya. Saniki kan kata sing ngandhake bar salat terus wiridan kuwi barang bid'ah. Para sing ngrasa ngoten. Nah niki kita panjenengan saniki sampun gadah dasar, gadah dalil bilih wiridan bareng-bareng tur seru niku diwarai dening Kanjeng Nabi, para sahabat yo nglakoni. Jadi kagem pegangan kita panjenengan sedaya. Dadi ora mungkin kok kuwi mau barang bid'ah. Barang bid'ah itu maksudnya barang sing ora diajari Kanjeng Nabi, itu maksudnya ngoten. Dadi mboten hukum mboten bid'ah niku mung karepe ora diajarke Kanjeng Nabi. Karepe niku bid'ah. Hadis sanes, nah niki upami kok piyambake kok ora percaya ora hadis siji, niki kula aturke hadis sanes le. Dipun ngendikaken dening Abi Hurairah niki ingkang kathah ngriwayataken hadis. Sahabat Abi Hurairah niku termasuk sahabat ingkang terkenal ngriwayataken hadis sahih. Nah niki Abi Hurairah nyritakaken bilih nalika semanten wonten tiyang fakir niku sowan dhateng Kanjeng Nabi. Lajeng matur dumateng Kanjeng Nabi, "Duh Kanjeng Nabi, tiang-tiang sugih niku yang baik ngandhake tiang sugih, tiang fakir niki nyeritake wong sugih. Piyambakipun tiang-tiang sugih niku saged angsal derajat kamulyan ingkang unggul, ingkang mulya, lan nggadahi bondo ingkang kathah, lan gadahi kenikmatan ingkang sempurna." Nandake nih yang fakir sewaktu Nabi terus matur Kanjeng Nabi tuh Kanjeng Nabi tiang sugih niku wis entuk kemuliaan, duwe bondo akeh, duwe kenikmatan, tur piyambake yusollu nakama nusolli. Mereka utawi tiang sugih niki nggih salat kados kula salat. Waya sumu nakama nasumulan tiang sugih-sugih niku nggih nglampahi poso kados kula poso. Walahum fadlun min amalihim. Nanging bedane kalih kula niku tiyang gadahi kelebihan saking bandane. Yahuju nabiha piyambakipun niku saged munggah kaji. Nek kula mboten saged. Niki tiyang ingkang sowan dhateng Nabi kala matur. Wa ya tamiruna lan padha saged umroh, kula nggih mboten saged. Wa yujahiduna lan saged jihad, wa yatasodakuna lan saged sedekah, kula mboten saged nglampahi kados mekaten. Terus Kanjeng Nabi jawab, ala uhad disukum ana ta kowe gelem tak omongi, kowe gelem ora tak omongi. Gampangane awake dhewe iki ngandhake kok kowe gelem ora tak omongi. Il akhartum
ada rokum nek kowe gelem tak omongi lan gelem nglakoni mongko kowe bakal entuk kamulyan mansa barokum kaya kamulyane wong sing sadurungira. Kanjeng Nabi jawab, kowe iki gelem tak omongi ora nek gelem tak omongi iki lho ana amalan sing nek kowe gelem ngamalke amalan kuwi mau kuwi kowe entuk kamulyan kaya dene wong sadurungira, mulyane wong kang sadurungira. Lan ora ana wong sakbadanira sing isa mulya kaya dene sira. Ora ana wong sing sakbarmu sing mulya kaya dene awakmu. Kejaba wong sing iso nandingi kowe mau ning wong sing amalane padha karo kowe. Terus Kanjeng Nabi ngendikani kalih tiyang ingkang fakir niki. Kowe nek gelem ngamalke kowe bakal mulya kaya wong sadurungira sing mulya-mulya. Lan ora ana sing iso nandingi wong sabarmu kejaba wong sing gelem ngamal kaya kowe. Lan kowe bakal didadekake umat Gusti Allah dadi umat sing mulya. Nah niki terus Kanjeng Nabi ngendikake ya kuwi ngamal sing tok lakoni badha salat. Terus bihuna kowe gelem padha maca tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa tahmaduna lan kowe padha gelem maca tahmid alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa tukabiruna lan kowe padha gelem maca takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, teng mriki biasanipun sampun diamalke niki. Kados hadis niki pun biasa diamalke. Ning ngamalke kulli ba'da sholatin ing dalem sakwise bar salat utawi khalfa kulli sholatin ana ing bare saben-saben salat. Limaca ping pinten? Salasan wa salasina ping 33. Nah niki etungane mon kalih Kanjeng Nabi diaturke. Etungane ping 33. Subhanallah, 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 33. Alhamdulillah, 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 ping 33. Allah Akbar, Allah Akbar, ping 33. Nah niki sing dituntunke dening Kanjeng Nabi. Amalan iki kita panjenengan sedaya sampun biasa ngamalaken nek wiridane bareng-bareng. Nek ming wiridane dhewe-dhewe niki kula yakin arang-arang sing ngamalke wong kadang-kadang maca astagfirullah terus salat susu mlayu gitu. Kadang-kadang lebar salat anggere bar salam astagfirullahaladzim langsung mlayu utawa kesusun buka HP. Dan ini lek ngamalke niki nek tak bareng-bareng tak bakal iso gelem ngamalke. Niki. Terus Kanjeng Nabi merasakan wonten hadis sanesipun. Niki Kanjeng Nabi maos doa. Doane Kanjeng Nabi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita panjenengan saya nek wiridan nggih maos niki nggih kaya wau nggih pun maos niki la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Iki doa sing diwaos Kanjeng Nabi pendak badhe salat. Allahumma la mani'a lima a'taita. Allahumma tu Gusti Allah la mani'a ora dan sing ison nolak lima a'taita maring ingkang sampun panjenengan paringi. Wala muktialan boten nonton ingkang saged maringi lima manata dumateng perkawis ingkang sampun panjenengan cegah. Jadi boten nonton sing iso ngenehi nek pun dicegah Gusti Allah, ora ana sing iso
nyegah nek wis diparingi ro Gusti Allah. Wala yang fa'udal jati minggal jat, wong sing duweni kamulyan ki ora bakal iso nyaingi kamulyane Gusti Allah. Nah niki doanipun Kanjeng Nabi sing diwaos pada bar salat. Niki awake dhewe sebagian sampun ngamalaken ingkang boten biasa diamalke namung Allahumma la mani lima ataita wala mu'ti lima manatan wala yang mau dal jati kaljat niki sik kula boten nate mireng wiridan sing nganggo niku. Mila mekaten kanthi hadis Bukhari niki tujuane kula matur teng mriki supados awake dhewe duwe tameng nek dikandani wiridan bar salat bid'ah. Nah niki awake dhewe duwe jawaban hadis Bukhari nomor 800 nganti 800 sekawan. Niku jawabane teng mriku niku. Nah niki para ustaz saged mbuktekaken saged mbikaki apa kitabe hadis Bukhari sing asli ya, boten terjemahan ya. Nek terjemahan beda nomere. Sing asli sing terbitan Beirut nomere 841 nanti tekan 844. Mila mekaten mugi-mugi saged dados pedoman kita panjenengan sedaya nglampahi wiridan rutin bareng-bareng kanthi seru. Nek wiridan bareng-bareng kok meng do ora seru otomatis meng do meneng mawon iki jenenge ora bareng-bareng. Kangge nolak tuduhan bid'ah ingkang dituduhke dumateng kita panjenengan sedaya. Mekaten kemawon mugi-mugi wonten manfaatipun sedaya lepat anggen kula matur kula nyuwunaken pangapunten kula akhiri saged pinanggih malih wonten sanes wekdal wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.